Timbalan Nyak Judu. Panglimbang 5 menit dina Minggu Pahing tanggal 14 Juni tahun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 9 ayat 36 tekan bab 10 ayat 8. Jarine nek wis judu wong bisa srawung kanthi becik, tandang gawe kanthi kepenak, enggo padha mbat-mbatan kanthi pikiran tinarbuka lan ati adem. Nah wis ngono, ora perlu diragokake asil reroyongan wong-wong mau. Nek wis judu, wong padha ngendhem kangen rikala kapisah ing wektu lan papan. Nalika ketemu, bungahe ora jamak-jamak. Ora entek-entek anggone nyawang migatekake lan asok katresnan marang judune. Nanging sewalike, nek wis ora judu, ora ana sing kepeneran. Nek wis ora judu, kepethuk wae mlengos karo ngidu. Ketemu wae wegah, apa meneh nganti runtang-runtung reroyongan, blas ora bakal katemokake kahanan mengkono. Banget narik kawigatenku cara Santo Matius ngrakit Injil mligine kang kawaos dina iki. Para murid kang cacahe 12 sinebut sacara ngloro-ngloro alias sak judu. Manut panemuku, Santo Matius mesti kagungan karsa tartamtu sinengker kang kersa kawedharake marang para pamaos. Ya iki karolas murid mau, kapisan Simon kang sinebut Petrus lan Andreas seduluri, Yakobus anake Zebedeus lan Yohanes seduluri, Filipus lan Bartolomeus, Thomas lan Matius si pamuwu pajek, Yakobus anake Alfius lan Tadius, Simon wong Selot lan Yudas Iskariot kang nyelaki Gusti. Para murid sinebut urut ngloro-ngloro kanthi migunakake kata sambung lan. Kanthi sinebut ngloro-ngloro, kaajab para murid mau bisa reroyongan minangka tim kerja. Saben anggota tim kerja kaajab bisa padha nyalarasake ati, pikiran lan karep saengga banget piguna jroning nindakake ayan pamuritan. Saka tim kerja cilik isi loro, para murid bisa mbangun jejaring tim kerja kang luwih gedhe, isi 4, isi 6, isi 8, enggo isi 12, kepara isi mangsa-mangsa mangarep nglibatake wong-wong sak njaban pepantan minangka pirangane tim kerja. Apa meneh Gusti Yesus banjur ngutus murid-murid mau martakake kabar kabungan ing satengahing masyarakat Yahudi. Panenan turah-turah nanging juru pugute sithik, mengkono pangandika dalem Gusti. Anane wong liya kang wis judu lan padha judu mesti bakal dadi ruang kang banget piguna kanggo ngatasi maneka reribet lan reruwet satengahing ayan martakake kabar kabungan. Marga rumangsa sak nangsip sak perjuangan, sak nangsip sak pananggungan. Jroning kahanan kang sak nasib sak perjuangan, sak nasib sak pananggungan, wong-wong mau padha ngayati perutusan martakake kabar kabungan. Sewalike, rikala tandang gawe ijen, wong mesti mikir lan mutusake dhewe tindak-tindak tartamtu saben ngadepi perkara. Kuwi ora gampang lan durung mesti pener. Senadyan timbalan tandang gawe ngloro-ngloro, ananging menawa isih tetep nengenake ego lan karepe dhewe, asile ya ora bisa dijagakake. Nanging anane wong liya kang wis dadi judu, saora-orane bakal dadi parang pertimbangan migunakake kacamata liya enggo dadi panglipur paneguh kang pitaya. Para tresna pelem kinasih, kita uga tinimbalan dadi tim pamarta kabar kabungan kang kampiyun jalaran bisa dadi rekan-rekan kerja kang judu, laras lan ora nyandung cerimpet jroning ayan. Sinambi tandang gawe martakake kabar kabungan, kita praktekake uga pakon tresna tintresnan kanggo tansaya ngrumaketake sesambungan lan sesrawungan jroning tim, uga minangka piranti tuladha becik kanggo wong-wong kang padha kita wartani kabar kabungan. Aku yakin asile bakal tumonjo lan tumanjem.
Suawi sami munjuk, kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci, kados sing mlebu samenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.